Konco Asmara Laras Prima Multimedia. Kalamun waros sliramu iso ngoncati saben wanci tansah anggudo ati nanging aku wedi bloko pungkasane kemahan loro tresno jroning batinku gonku nandang tresno iki wis kinutrat sak termong lampahi ula sawah sapa anjur ketan atiku wis kepelot caketan sliramu. Waros sliramu batin iki ananging tansah rangu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanah bisa jejeg kaya ora bisa saben wanci tansah anggudo ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan loro tresno jroning batinku gonku nandang tresno iki wis kinut